Sek arek. Gak ada saweran nek uman lho, Go. Mosok kok saweran dientekno campur sari kok ngono kae. Mulih iso tuku sapi. Pacake tandae. Pandake. Oleh opo? Leles kacang. Pandake leres kacang. Tak cantelne kene karo be ono sing nyawer sapa roh. Lakae nusul sajak ulaten jagadu mripate mbrebes mili aneh nyedak inci jarine waton bisa kumpul galae dimareni reweli ora dipindoni daning dalan iman iman ayen mule dewi bisa kelangan katut setan sing ganggu gawe padune tumewis disusul lumrahe ngrangkul ngrangkul padune sumelang yen usul yo wayahe wayahe mesti kalangan jul esek esek busuk-busuk wayahe wayahe iya mesti kalaras jor ser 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 jor lakae anusul sajak
sampai lerong gelas gak nek sing munggah nyawer anten wis entek wayahe wayahe numpak perahu malang-malang perahu getek gak nganggo watang yo diobanone soleh dhuwit rek duwe bojo ayu kok bolak-balik ilang aku nekat rabi elek tonggo cek gak doyan ya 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 enak dititili dewe gaplek keranjangan senajan bojo elek pinter golek utangan pinara ingkang sekeca mirengaken dalur hitungan kulakulo di wong soleh mulane ngalor ngidul mesti nggawa tasbih tasbih poso uga melok traweh pian penggawe aku mendem gak tak baleni pancen bener dolor tutur emba boyotku amenungso urip aja ngumbar hawa salat limang waktu ambeso anek mati cepat dang ben
rengke cak sing duwe gawe hajate mantu mantu putrane akeh tamune padha teko undangane pancene cak rengke supel pergaule duwe gawe dulur sek kurang saulan tonggo teparo diomongi dikongkon rewang sing enom-enom dikongkon dadi sinoman ngladeni tamu ya sopan-sopan anek cak rengke bengi iki uripe mulya duwe gawe mantu dirupya-rupya tak dungakno cak rengke sak keluarga peno munggah suwarga aja lali angkung kok nek mule ya sangono gacak guyon guyon mosok ambek kancane dhewe no mangkelan gak ya iya lah cak cak tak dungak-dungakno sampean duwe gawe ya semoga-moga sampean iki oleh ridane Allah mari duwe gawe nanggap rupian-rupian sing kaya ngene iki muga-muga sampean didono blaine dicidekno rejekine dilancarno usahane seger waraso kabeh sak keluargane Allahumma Allahumma amin ya rabbal alamin dulurku cak rengke nanggap campur sari mustika laras teko ngene dulur dhewe ya tangga dhewe ya gak kena murah gak kena larang nek murah gak kena didum lek ngono ya ngene larang ya sing mbayari gak iku kuat wong kancane dhewe ya mek pandongane ayo ayo sambung doa kabeh kanca-kanca pengrawit mustika laras tak dugakno rukun-rukun sehat-sehat to awake akeh tanggapane kena ge nyukupi kebutuhane Allahumma amin sing nonton nggih kula donga-dongano anek pira iki mbok anek 8 mbok anek 9 iku tak dongano ya semoga-moga nek mari nonton campur sari dagelane tak sulabi sampean oleh rejeki sing barokah besok kena digawe sangu ibadah munggah kaji nang Mekah Madinah Allahumma amin lha penak sing didongakno kabeh lha nek kabeh tak dongakno lur ya genti aku idongakno cak sulabi iki muga-muga cak sulabi panjang umur sehat to awake akeh tanggapane tambah bojone Allahumma ayo ngomong amin ngono tambah bojone jenenge amin. Ya. Jenenge dapat jenenge kanca dhewe sing dunakno kok mesti kaya bayaran. Aku gak butuh bayaran. Jenenge sampean sangoni tak rengke ya tak tampani wong disangoni. Nek gak kok sangoni ya tak enteni ae bapak. Hop. Semet jam 12. Acarane padat. Ngesakno kancaku nek bubur ket magrib mang. Sampe ndelewer, turu tak darno sampe ngiler. Wedhak iki leran dadi kaya kena iline banyu. Sambel kemangi, senengane sampe iku sambel kemangi. Tak sampe, nggih. Sampeyan pun kangen kali tak sampe niki nek pun nonton sambel kemangi, walah polahe sampe mboten karu-karuan. Sambel kemangi sikrak Mas, dadah. Thank you.
senajano manggon ono deso nyatane yang tentrem kumpul saku narko dendong dung tang kruduk dendong dung tang kuceluk dendong dung tang sampai gendeng ya kan sen gendeng tak jelungup lo kapok aku maring itu kok gendeng ya kan sen gendeng ya kan sen gendeng ya kan sen gendeng weh serah aku gendeng apa kok cak omong-omongan oh serah kalah nek ngono oh lah nek kok atur ngono ya kak aku kok kon sen gendeng siapa? Panjak ya ya gendeng lah apa panjak sen nabuhkan ke sore kalau lo gendeng lah weh sore nek dagelik aku gendeng kok ditabuhi nek ana sing gedhe ana panjake. Sopo jebrak? Sing nyoteng ki ya gendeng. Iku gambar koncine apik. Lah apa kalau ana gendeng iku lho? Wis ora aku gendeng lah apa mbok soteng. Wah, bojomu ya gendeng. Lah apa aku ngelani bojoku gendeng? Wis ora nek bojone gendeng kok ngepek pakaiane wong gendeng. Sing gendeng ora bojoku. Sopo? Sing nontok ya gendeng. Lah kowe ditapuki wong lak kapok iku lho. Karep telu kok ana gendenge tambah mulih ki, Mbok. Lah wis ora aku gendeng lha apa kok ditontok. Oh, terus. Cak Solabi. Apa? Alhamdulillah. Apa? Ditekakno kancane dhewe Cak Rengke. Oh, jek eling nek didulur nek kene kon. Lho, Rengke mbek aku wis jek mambu goblok. Iya Allah, gak layak kok semangat kon. Rengke mbek kon, jek. Jek mambu. Mambu apa? Tletong. Ora jembek iki wong ya. Lho nek Rengke iki wong liya, tapi bojone Rengke mbek bojoku. Dulur. Ora kenal. Alhamdulillah Cak Solabi ya. Apane? Cak Rengke duwe gawe. Heeh. Nekakno campur sari. Gusti kalaras. Ki berarti Cak Rengke iki padha karo sedekah. Lho. Janjine Gusti Allah sapa wong sing gelem sedekah? Didahno balak belai dicidekno rejeki. Amin, amin. Nekakno campur sari. Ya. Gak ditontok dhewe. Nyenengno tangga kanan kari padha karo sedekah. Iku sedekah ya. Ngene iki aja kadek jagakno buruan. Alah aku mau guyon kok. Ngono kok kupingmu kok kerungu SP. Aku lu guyon. Blok iki. Guyon apa guyon kok ngono? Ini kira seumpama Cak Rengke ngamplop karo aku. Iya. Jelas amplop tak balik no. Temen ta, ayo salaman. Ayo, upamane Cak Rengke iki ngamplopi awakmu. Amplop tak balik no. Terus? Isine tak. Didisi wong, lu anjir gue mau duwiten gue. Isine tak gawe sedekah. Loh, enak teko dok kok kekno arek yatim piatu anak-anak sing gak duwe sing gak mampu kok kekno ngono ta kok sedekakno ngono ya tak kekno bojoku kok iku gak sedekah iku mblanjani goblok alhamdulillah keke iki mung sapa kek sing masak kek lho masak kok suwe nek kaya ngono temen ta sumpah iki lho ala Cak Rengke berarti wis oleh biji tukang masak sampean kandhani tukang masak dilem tak sampe enak jangane rawon iya nene iya kok so enak e kaya ngono sapa sing masak iku mah aku yo ngrasakno enak tapi gak wani ngomong kaya awakmu lah enak sih enak temenan kasinen Didi ini tak jotos kapok mok Didi tok alabi iwake sak tungkel sak tungkel sak tungkel iya kapan maneh sing ora bedino kok kok iso ngono sik kon iki mbok iwake akeh kok iso enak kaya ngono iwak sak tunggal iwak iku gede-gede cokot eh laos heh aku mari mangan gaber-gaber masuk ora bedane pe nek iwak karo laos iku bis labi napa sore mang aku nang omahmu kok akeh wong sing bindo omahmu lanang wedok kok padha ngumpul ndok omahmu jam piro jam 5 sore iki wis kadung kebuka ya kon ro dhewe jange gak kandha aku tapi kon ro akeh wong sing nang nggonku. Iku njaluk tamba. Lho, aku ndukun goblok. Wih. Gak kandha wih. Kan saiki dadi dukun. Iya aku ndukun saiki. Gak layak akeh kuburan anyar.
Untungmu kan hormat sama kau ya. Dukun santet tuh nih ta. Tiba-tiba kan temen dukun lo. Lah, engkau tuh kebuka kon roe. Jadi gak ngomong-ngomong, gak pamer aku. Tunggu teparu aku sih ngolek jalur tolong aku. Sukses kabeh. Jadi aku diharani dukun. Masih gak diharani dukun, aku ini dukun tak kau nih. Sumpah dukun sih. Masya Allah, pe, wong kok kena disumpah bareng lo. Seneng ngono congklok nawak kupi. Cukup buka hati ini kan cotah kayak uang kok. Gak aku nyambut kayak kok soro, kok abot, ini apa tak bojoku, apa tak aku bi. Nek kan wis kok buka gini. Senadan iki kanca aku mbek awakmu. Tak buka, aku sarana nganggo ilmuku. Mbek menawa kuwi awakmu kok isin gak? Iya. Nuwun sewu tanganmu. Sedelokan tanganku. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, iki diarani raja ringin kurung ya iki, Pe. Apa maksudnya raja ringin kurung? Raja ringin kurung kowe gelek ngurungi pitike tanggamu kowe. Ping pat elingku. Maling tak aku kuwi ngawur kaya. Kowe uripmu iso penak. Lho, mamu kok lalutane dalan iki. Iya, pancet iki katane. Ojo pisan-pisan menembene kowe dhewe hasil kowe gawe omah nduk kulone dalan. Lah sing apik? Sing apik kudune ojo gawe nduk omah kulone dalan. Oh. Mergo kowe gak duwe karangan duwe tane dalan, kulone dalan ngono lho. Duwe tapi lek marang tuaku. Iku mau mujur katoke mujur tane dalan. Heeh. Uyuh kamare piro? Oh, iki ade kidul ya mamu. Kidul. Heeh. 1 2 3 4 5 6 7. Oh, kamare 8 iki. Eh, rumah sampe gremo ya aku. Kamar mek 3 tok iso 8. Sing ngarep dhewe iku kamare sapa sih? Sing ngarep dhewe kamarku. Ki mengko aku sapa sing turu iku? Bojoku iku. Bojoku. Lho kok kuning wayu ning ngono? Oh, bojone lodro kok. Masalah kuninge ra waduh. Saya tak terlalu itu lu angin gebes lu kemuli ngelingkap lu kak katoan bojomu pe ya Allah halah jauh itu kaya gue gemeter aku dulu bojomu kuningnya kaya gue pe bojomu turunnya kak katoan kak katoan muli apa ya lah wong wedok turu kak katoan muli apa diamput wong lana nyambut gaya wong wedok turu kak katoan nyapi sapa ini. Aku tak boleh dulu. Lapa? Ngantok ibu joku. Iki kok diparani rengke bongko aku. Rengke ra kenaan. Oh, dilem-lem kok sok. Sepurane keterucut. Sepuran apa niki kok sejo? Aku pisan kon tambah ping 3. Aja goblok. Ga ilok. Iya, nggih. Sepurane sekarang. Aku pe nuwun sewu. Iya. Iki lak guyon ki, Mang. Tak terapno ilmuku, tak rapalno ilmuku upama awakmu nduk omah aku nduk kene. Boi, upama aku krungu. Aku ndeme apa saiki? Eruh. Mustahil. Mustajab. Ngerti. Lho kok ngaku kok leh. Coba tak tes. Kowe mulih sik saiki. Aku gak samoleh. Aku nduk mburi mungkin ae. Kok nduk sik kidul. Lu juga percaya kan? Gak percaya. Ya Allah rek. Sepi nek teman-teman kan iki dukun. Pinter, wong ngerti, ahli tirakat kaya Roy. Sesaiki aku demek apa? Demek rambut. Ya nek gak cocok dilungupno sulapi. Aja ditutupi kok. Lha iki dudu aku iki. Sebelah kulon. Iya, Pe. Diamput roh rek. Wis tak ndelik tak tutupan iki. Mene tak takok nomor aku. Sesa iki aku demek apa? Irung. Lho. Padahal karo sing duduwi kok roh. Ndasku tak delusupno kene pe. Kono. Kano ndutupno. Sesa iki aku demek apa? Kuping. Iya tak gak. Dukun le. Nek gak cocok dilungupno ngono. Padahal kanek sing tutui. Gak enek. Aku ndemek rambut konro. Ro. Aku ndemek erung konro. Ro. Aku ndemek kopeng konro. Ro. Apa tah saking akeh ilmumu bi? Gak duwe ilmu aku. Lah kok ro? Lah kok kandhani nduk jerum ngopo sih? Lalian ya apa? Kowe nduk jerum kate metu lak ngomong, "Le bi, engko ayo mbanyol." Aku tak ndemek rambut, nomor loro irung, nomor telu kuping. Lah ngono kok lalian iki. Goblok. Oh, alah pe. Aja kandha-kandha wong iku ngono rasane dagelan. Ayo gak pa
ayu dagelan iki engko kok. Lah mangga kok wekas. Paling omek iku tok kepinteramu. Lho lajeng nantang maneh. Kok udal ya? Wis ora ngandel. Iki apa? Korean. Iki lho. Korean. Sing arane ngaron ngono sapa? Lah iki apa? Kupluk. Koblok. Lho apa? Ketu. Iki lho, Pak. Korean. Tak rapalno ilmuku tak galekno tanganku plek. Ya. Tak rapalno tak tutupi tanganku plek, tak walak-walik ilang korean iki. Mustahil. Mustajab. Korean kok galek tanganmu? Kiwa. Doamu kok apalno? Tak rapalno. Iso ilang. Tak tumpai tanganku tengen tak walak-walik ilang korean. Coba. Bismillahirrahmanirrahim nang dandang iki dandang sing mbangun tata semampet kidul sepalo celetri tunggal kanca aja gondo tunggal gagu Allah kakan cocok putiku. Assalamualaikum salam. Heh salam malah het. Heh salam malah het. Anake sapi jenenge Pedet. Heh salam malah het. Anake sapi jenenge Pedet nang kali mentret. Assalamualaikum. Assalamualaikum salam. Ilang. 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 Sen, delay, delay, delay. Assalamualaikum, salam, hilang, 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 lagi. Kau nak ngomong, enggak kau rane cukun, langun umang. Aduh, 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 aduh. Lo nyampe teko. Ya, ya. Iki uang tak nyampe. Bojoneli. Bojoneli ya, ya iki nyambek iki jenenge. Nyambek untumu ngono. Kok kancane celok nyambek ya iki kirek goblok kok. Kirek bathukmu ngono, pedes lho. Nyambek sesuk mamu kok niku nyambek kembet ya kon iku. Ganem iki mana ta? Untu ganem iki mana cak? Ganem ya ngalah. Ya. Ada wong-wong lho. Wong kene kok pameri ngono ku kepinteran ilmumu, kakean ilmumu ta. Ora pameri ki takok. Iki sapa ya jenenge iki? Nyambek. Nyambek untumu kuna. Biasa kena ulah ya iki. Anturit lho. Apa te? Wong-wong iku dodo bedhekan, dodo sembarang kalih nek ana manfaate. Ya kok gak ana manfaate ngono lho. Aku dukun dhewe tak percaya. Lah nek saiki Sulaping aku dukun tapi dukun tiban. Wingi ketiban genteng 5. Karo. Aku mambu kok. Wong-wong iku ya. Nek ana manfaate kenek kok gawe. Tapi nek ngono iku percuma. Nggih. Kon nyelanuke katene tujuanmu kate karep apa kok ana nyelane aku badhe. Nyelane aku plak. Lah nek kon saiki pinter badhean tak bedheki sing ana manfaate. Lah ya ngono, semangat aku. Ala kate kok bedhek ya apa, Bol? Bol. Aku bedhekan kalah mbawem suka gak mancik ngene bumi aku. Hei, lani. Temen aku bedhekan karo timbal kalah gak mancik bumi bi. Mancik gladak iki. Rene, sulap iki ne. Sampe kene. Saiki tak bedheki. Yaiku sing diarani wong saiki iki usume wong golek kepinteran. Sebenernya aku kayak gini ayo gak ada beda ada sakarepmu Sulabi, bisa? Oh aja ngel-ngel ya, ngel-ngel gak sembah dia gak bisa tak kayak gitu eh? Loh, tata ada duwe moga-moga sembah dia presiden pertama di Indonesia siapa namanya? Bapak Soekarno. Betul. Atos. Iki temenan ta? Temenan lho. Lho. Ya Allah, dipengine temen e. Presiden Irak siapa namanya? Kesuwen, kesuwen. Paidi. Paidi batukmu. Paidi iku. Presiden Irak Paidi. Kedua. Salak sak kepel. Lho. Sego sak kepel. Dirubung tinggi salah apa? Yo salah iku mung
kowe iki. Lho, iya. Gendeng kowe. Ya salah iku. Lho iki oleh dhuwit nang. Iya. Apa-apa salah jalan dhuwit sak oleh kapleng. Gunung Semeru bobote pirang ton? 1 kesuwen. Kesuwen salah. Salah 1 ton. Monggo ndi badhe kesuwen niku lho. Yo nek iso badhe iki lho, Bi. Gak apa-apa ya, tahun ini duit aku ayo beden terus saya, aku cek remok pitik walik sobo kebon nanas apa? Lah ya nanas itu memang ini gendeng pak ini. Loh iya ya. Lah iya lo oleh ini ya. Lo gak stres ya bang ini duit aku awas kudu bisa ini aku dudana ya sejadi nopi sing ini aku dudana dukun bayi mampir siapa? Yuti kesuwen salah teka tawa nih Yuti kok gak tau bener belas kilo ya pikir aduh sapi situ rego 10 juta 10 juta nek sapi loro pira 20 juta bener oleh nek iya menang gendeng sing tuku sapi siapa siapa segero peh siapa segero peh ayo, tak bedai, ganti aku sebedai ini gendeng PR ini 5 mbak 5 pira 10 sahu mbak sahu pira salah papat mbak bawa pira 10 sakit mbak sakit pira salah pintu mbak pintu pira 14 salah guru dibadai kok salah ini aja kepadal apa kan lo pira pira lah aku prak terus buang kaya karepmu buang badai kok ngono lo pira wong ngono kok jare ono manfaate. Walah. Lah manfaate kok tak badai cilok wis napa dhuwit akeh sih? Nek perkara dhuwit oleh, tapi bladakmu ku mblakrak ya apa? Wong badai ku mblakrak. Lah iki upamane ya dhuwit sakmene kae digawe ning terem-terem ati, upamane seneng-seneng mlaku-mlaku nang Lamongan, apa nang Mojokerto, apa nang alun-alun. Biasane nek malam Minggu sing rame. Ndelek cewek. Lalalalalala di radio aku dengar lagu kesayanganmu kutelmu dewe inilah makanan rakyat inilah wayai tokmu koro wayai aku kenal iki sapa? Gendane poloi heh! Polo sapa? Ada duang lho kaya ngawur ya dek aduh hari ini ayu nebi ya ampun rambutnya ngembang bako alise nanggak sepisan meripate mendolo tapi ya wak meripate bawang sebungkul wacu lambene gedir hei lambene manggis karemat waduh pundak epeh pundak aneh merajimas waduh bangke aneh bangke aneh gitar waduh sikile geber iki saumpama dadi bojoku tak pengen nganggo rok ini iki temen kaya ibu-ibu PKK sih apa nek muga dadi bojomu sing apik kelambine sida dadi kelambine sida dadi seweke sida mukti sandale sida pedot ya dalah kere wong ibarat kembang kowe panen wangi ibarat tepu kowe pancen legi kula lapo pe ora isin je isin lapo golek dhuwit kok isin le iki lak tanggapan iki ora tanggapan kok golek dhuwit kaya le wong petuk arek wedok kok ladaran aja ngono aku sapa kon sapa iki sapa ngono lho terus dhuwit sesek apa wongku sing hati-hati sih iya nih gak iki anaknya pejabat aku sopo kon sopo iki sopo ayo adik omane nganggo kesempatan empuk-empuk anget ya diapakno mbak diapakno wongku
tangane iku didemen ondi sih, Mang? Kene. Piye lu ngene iki ngono ta ayo. Iya, ngono. Kandhani kanca. Lah ya tangane iku didemen iku ngono ta. Kandhani kono. Lah ngono lu ngene. Lho, lho, lho. Alah sekere rek Sulawi. Kurang ajar, kurang ajar. Iya kono, ayo kono. Iki ngono ndok embong kene, akeh wong. Dipandang ya ora pantes diapakno kon Mang. Enggak, ora diapakno ngono lho. Ora diapakno. Diapakno. Heh. Ditemek kate nampa. Ditemek sing ndi? Iki. Ayo melok. Melok nek kepengin sambangi arek iki. Lala, apa aku cilik. Melok nek pengin sambangi arek. Saiki ngene ae, timbangane dadi rebutan. Lah apa? Lah dibagi sih. Tuwe-tuwe mbok ngalah. Apa masa tuwe ndasih kuwi sik atos kok. Ilinga nek sumurmu guru duwe sumur ya. Sanyumu ya guru enek rusak kabeh aja kok mikir ngene. Iku rusakku. Eh. Dibagi rata. Kate labe kok. Ayo dibagi rata. Eh liyah nontok goblok. Liyah ku sapa? Liyah ya tak iki. Oh kok gede isin. Iki lak marune konteng sa. Si oleh waris satu kongkone konteng tak otak atik dulu saiki metu mana? Eh? Tak otak atik dulu lo metu nes saiki. Si bul omong muka gelak nih mah. Tulasane konteng duwe sito. Eh? Bareng tak otak atik ono ne? Metu ne? Metu ne gitu tadi? Iya. Mang metu ne saiki ono ne? Ya wes ini. Kok angel? Nomor telepon liah cek pancet. Eh? Nomor telepon cek pancet ta? Kate kok apa ana kate kok tilpun ngono ta? Kate ta WA. Lho, amun dhewe HP kene. WA. WA aku jane tak kon mlebokno nggone WA ne Lia. Lha iki lho kok doyan temen lho. Wis rontek kuwi kok kate. Nomor WA. Nomor WA. Mbak. Dibagi. Lho kok sok kita kok ngotot dibagi mak karepmu piye? Ya iya. Wong telu jare di sing menang bagi ya iku sing duwe. Wong bagi kok sik tak kok tambah le. Tel. Kowe iki duwe rasa seneng ambek iki ngono ta? Lho, makane senengmu kok. Aku menungsa lho. La ilaha. Kok koyo ngene iki lho. Gandun isor gandun dukur kok koyo ngene arek iki. Kowe dirasa seneng mbak arek wedok iki. Mulane kok ngajak bagi. Nek kowe dirasa seneng ambek arek wedok iki kowe nek gak gelem ngalah, iki yo duwe rasa seneng, aku yo seneng. Terus kate kok bagi piye carane? Eh, bagin, bagin. Ketok dadi telu. Tel. Tel. Dhuwur dhewe Sulabi. Terus nisor sampe tengah aku. Kok ketok dhewe kok pilih dhewe. Sing dukur aku nisor sampe tengah aku. Enak kowe bendina latihan. Wes. Aku ngloloi terus rene. Sing bagi aku. Sik piye? Timbul gak usah merko liya nontok. Kok bagi piro? Kok bagi piro? Dibagi wong loro ae. Ya ngono ben gak trimo tak patenane ya. Aku sing bagi. Piye? Disigarep ya. Mrene. Sing nguri awakmu. Sing arep aku. Enak. Kowe bendino dakon ae aku tapi bendino nimpal terus. Alah wong kacek didik kok iso. Aku sing bagi. Rene, Mbak. Mbak Durene. Wong bagi gak iso lho. Sing disigar mrene ngarep mbek mburi. Lah sing oleh mburi ayo gibras-gibras to. Wes. Sigar biak tengah bener pelek. Biak. Padha gak badoke. Syukur padha gak badoke. Ya enak padha oleh galengane sisih dhewe. Wes, sampe dhewe krungu Mbak nggih. Sampeyan dikarepno wong telu, kate ayu rupane ngene. Apa cak? Ngomong apa cak? Lho sing ngomong. Wong telu ki lho wis ra enek sing ganteng, tuwek-tuwek katene matek. Kok seneng karo aku ku lho. Iki pisan, iki tambah tuwek iki ngono wis santri ka lho nduk ngisor ka lho jeblangane. Wis la ilaha illallah. Wis mambu lemah bareng sik nyesek. Kok iso niku lho seneng karo aku ku lho. Bondomu apa? Heh, bondomu apa? Eh. Lu dijondo kok sing oleh kok balike kaya. Lah lombok kok badol iku. Wong seneng karo aku ku lu ndek bondo apa kon lho rene. Ndek bondo apa, heh? Ndek bondo apa seneng karo aku?
Saja aneh. Saja aneh. Wah, ini tanggamu ah. Dia apa kebo? Tadi arek kau kok kumpul no kebo guna. Ojo gelem mbak. Sama kau mulai merawat di turun no kumpul kebo. Rumasane lo. Godong godaku no dalan he. Godong godaku. Rumasane aku kesenangan. Terus aku seneng uang telungin nih kita he. Rumasane. Godong godok. Yang lu telah tunjuk apa? Padahal kan padahal. Iya iya aku ya padahal mbak dihangkri. Rasa nama mbak. Lapa aku ke terene kan ya padahal padahal sajaane ora koncone tok padahal kan godhog-godhog rumah sane apa-apane godhog-godhog terus dalan ya seneng ngono ta aku lapa aku cilik kok masa gak wani pe garap ape ayo nek wani ayo garap pe ngayo aduh apa ya ngayo lalapa nek gak wani wakil wani pora wakilno aku nek gak wani kok rabi wakil wakil aku ya ora wong aku nantang kene kok lapa ngongkon-ngongkon ya sawangane sawangane kok kaget aku yo kaget kelani sawangane kok wong wedok ijen aku antru perkosa sawen lapo kate perkosa wa pira wong telu ala-ala tasane wong telu cilik-cilik iki ya tak ge apa wong telu cilik-cilik iki lho lho wong aku wingi lho diperkosa wong 10 lho ra apa-apa caca wong telu iku lho tak ge apa nggih sampean kate diperkosa wong telu ala ketanggungan ya ketanggungan wingi diperkosa wong 10 kok 10 ra apa-apa kok gak ndoweh lho. Ya Allah. Gak layak iki mentak aja nek mlaku kok ngene. Ya ngatasane wong telu lho kok ya rumasane ngono kesenengan aku ngono ta nggih. Wis intine Solapi seneng aku seneng timbul seneng. Seneng aku temen ah. Seneng. Kon seneng aku. Seneng. Seneng aku. Iya, Mbak. Ya wis, aku tak gawe sayembara. Lho. Jalu sayembara aku nek padha senenge engko sing iso ya iku dadi bojoku. Sayumbara. Ala gampang, bedhekan, bedhekan. Sing iso dadi sing iso nembungno, tembung ora iku kok dadi bojoku. Ya apa ya apa? Gathukno. Sing iso gathukno tembung ora iku dadi bojoku. Sing majur rene rene rene. Rene, Pak. Masa kok ya kurang genah? Sing iso gathukno tembung ora? Gathukno tembung ora iku kok dadi bojoku. Sik tak cobake, ya. Coba nek aku aja kok muring-muring kan. Gak ikhlas. Aja dianggep penting iki ngono. Kok jek krungu ucapan iki? Sing iso gadhokno tembung ora dadi bojone. Yo. Mulai bismillahirrahmanirrahim. Tak rabi ya. Ora. Ora. Nyimpang. Tak tukokno kalung. Ora. Tak gaweno omah. Ora. Tak cukono biasa sing akeh? Ora. Tak pateni? Ora. Loh, lha nek ora to ya sapa sing iso? Wis katok ka. Nyimpang. Ayo, ganti. Wis kok ora iso pe. Wis gak diarep iku nyimpang. Ayo ganti iso. Ora. Tak rabi ya. Ora. Eh, lha padha mbak aku. Tak tukokno sepeda motor ya. Ora. Tetep gak iso. Tak tukokno mobil ya. Ora. Ala gak iso ngono. Omah mbek sawah, mobil dan motor ya. Ora. Cuki. Lha kok elek atimu? Wong padha mbek aku gak cita wong apa maneh keblek iki. Apa iso? Aja ngono ta ya nek gak aku kok iso. Kata melok-melok ah. Sik tak masar melok. Lha wong iki sing loro gedhe-gedhe ora iso kok. Apa kan sak mene kate melok iki lho. Apa ya iso? Ngatasane sak mene kok yo kate melok-melok. Kumat. Sajane gedrog-gedrog. Nduk. Awakmu kok ayu lho, Nduk. Tak sawang-sawang. Ora ana wong ayu kaya awakmu. Ka
mongko aku ki tuwek lho nduk ya elek ya ngentutan barang. Umpama lho nduk kon dadi bojoku gak isin nduk. Ora. Ayo rapi, ayo rapi. Ayo. Kirangi kaya isin. Ayo rapi, ayo rapi. Ayo rapi. Wah, ijo ngono kok kadek. Malu deh. Nduk. Aku iki ya tuwek wis gak ndek kaya. Kira-kira nyukupi awakmu ya gak iso nyukupi. Awakmu gak gelo ta, Nduk? Ora. Ora gelo, ora gelo. Ora gelo, ora gelo. Sing tenang dhisik. Sing tenang dhisik sing apik ngono lho. Nduk. Awakmu adoh teko kono. Teko omah sampe rene iki mang. Ya katokan, Nduk. Ora. Wis ora katok. Wis ora katokan. Gak katokan. Gak katokan. Tibake kowe gak katokan. Ora. Eh, kesuwen apa lho? Aja ceplak-plakan meneh ya tak tatah maneh. Eh alah gok gok. Berarti sing oleh hadiah iki timbul. Timbul. Berarti kena bojone timbul. Aku ngalah mbek sampe gak apa-apa. Ya yes, gak apa, Mas. Sampean tadi bojone timbul ora isin. Ora. Sampean tidak mlaku-mlaku digandengi, terus nek ketemu kanca kesampean iku sampean yo ora ngresula. Ora. Ya gak apa-apa. Sarene aku ambek sampe kepengin ambek sampean gurung keturutan, saiki dadi bojone timbul. Upama timbul tak pateni kowe tak gendak wong loro, apa ora lapor polisi? Ora. Eh, dipateni, dipateni. Ngene kok. Kudune hen. Ora rabi ngono. Ayo, ayo, ayo. Wis. Saiki kok iso duwe tembung kaya ngono. Sing marai utekku dhewe kok sito iki. Saiki kok iso duwe omongan kaya ngono ku sampean iki sapa sajane? Masa sih, Cak? Peno ku lali to, Cak. Aku ya tangga peno dhewe iku sih, Cak. Lho, sapa sih? Ya, aku sih mari tekok Malaysia milik lho, Cak. Alah. Eling aja. Sapa aduh. Mila-mila yang... Tangga penuh itu lho, Cak. Kelampisan? Ijo, Cak. Oh, main Belandaan? Ijo. Sampai tukang Malaysia? Iya. Sopo, anugre. Eh, ala Jamila, Cak. Ijo, Cak. Ya Allah, Jamila. Aku temenan lali, pokoknya gak eling. Pernah kok so lali yang tau, Cak? Sampai seje merek biani sindu desa. Iya, biani. Saiki, mari lu ngotokok nanti. Malaysia. Malaysia. Malaysia, so segala-galanya iso rubah. Bahkan pikirane sampean iku iso rubah duwe siasat kaya ngono kuwi. Iku pamane liyane sampean lho gak duwe siasat kaya ngono. Wis terjadi sing gak diinginkan. Ngene lho, Cak. Mangkano, Cak. Aja nek godho-godho wong wedok turut dalan ngono lho, Cak. Rumasane wong wedok digodho turut dalan iku apa gak isin? Cilikane biyen iki biasa mbek aku ngene sawah. Ngono semangka. Mana gubok asmar ya iki tak amon awamiku. Yo mila iki. Ya iki. Matur nuwun Mbak ya. Sampean pengalaman sing teko lunga ado iku sampean terapno nduk kene nek ketemu lanang liyane sampean mesti terjadi sing gak diinginkan. Tapi sampean selamat mergo teko ucapan sing kaya ngono ku mang. Muga-muga dituru ambek para wanita sing sok nelampeto sampean siasat sing kaya sampean iku mang. Iya ya, Cak. Dadi biyen tau hubungan mbek iki hubungan asmara. Iya, Cak. Ya hubungan asmara. Iya, dilanjutno ae hubungan asmara. Gubok asmara kanggo Mas Rengkek sak keluarga ya kanggo sing mirsani sing ijik kari-kari ndek kene ya wis ayo tanggal 1 bulan 12 sawe de mainan berat tanggal 1 bulan 12 nduk berat nduk berat daleme suhat berat etan iya monggo Mbak sugeng galu sugeng midhangaken thank you.
gak kebetulisan warna abang tanda isi sahan jenangnya kebong asmoro pian nate tak gantung tresno tanpa bantal tanpa klosok buat abadi ke taman asmoro gubuk kainnya impen mati nganti besok ora bakal lali ora cak kaya kebak cerita tengah wengi nanti jaga trino catetan sak jroning ati dadah lontor saya marah ati aku kowe dadi gawa Koran ning kubuk asmoro Mbak Mila Cak Timbul Cak Sampe Iya Cak ora ketang boyo apa dadine ayo disemangatno meriahno hajati kanca dhewe Mas Rengkik dadi pelawak ya Joko Komersil teman-teman ilinga ki ngene kanca. Kanca. Yo aja dirasani ngene Mas Rengkik kok ngene, aja diomong-omongno liya ngene Mas Rengkik ngene. Ayo ikhlas lahir batin nyengkuyung hajate Mas Rengkik. Muga-muga nek ndek gawe oleh ridaning Allah kalis ing sambikala. Amin. Ya, ngantene ya padha didongakno bareng-bareng dadi rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah. Ya, sing mirengno to sing mirsani tak timbul Mbak Mila tak sampe. Mbok menawa tersinggung perasaane ngeneki ceplas-ceplose pelawak sing disengaja lan ora njaluk pangapura ya. Mergo lakune pelawak iki cara mbandol iki mlaku kurang sak jangka kliwat sak jangka. Iya ya, Cak. Lah wis kabeh njaluk sepura, Cak Rengkik ya didungakno. Aweke dhewe yo diakhiri ya, Mbak ya. Ayo diakhiri akhirul salam idinas siratal mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.